Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Kitab Tarjamah halaman 930. Hikmah yang ke-265. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa tatlubul iwad ala amalin huwa mutasaddiqun bihi alaika am kaifa tatlubul jazaa'a ala sidqin huwa muhdihi ilaika. Kaifa halih kepriye halih kaya apa tatlubu nyubrih sapa sira al iwando ing urupan ing liron ai al jazaa tegese pembalasan ala amalin ing atase amal huwa kang utawi Allah iku mutasaddiqun zat kang nyedekahaken bihi kelawan amal alaika ing atase sira. Ai inna hadza tegese setune iki tolab iku ghairul laikin ora patut mingka saking sira. Li'anal insana krostune menungso iku layat lubu ora nyuprih sapa insan al jazaa ing pembalesan ing opah minal ghairi saking wong liya illa idza fa'ala angin tatkala ning nglakoni sapa insan mahu ing dalem satane ghair fi'lan ing penggawean yaudu kang bali apa naf'uhu manfaate fi'lan ala dzalikal ghairi ing atase mengkono wong liya wa dzalika te mengkono audun naf'i yaudun naf'uhu iku mafkudun disepeaken tegese tiada guna ing dalam kene-kene amal ma Allah.
Guna ing dalam kene amal ma'allah. Li'anna naf'atil kal a'mali krono setune manfaate mengkono-mengkono amal iku aidun bali alaika ing atase sira la ala rabbi ora ing atase Allah subhanahu. Li'annahu krostune Allah iku ghaniyun semugih tegese ora butuh angka saking sira wa an a'malika lan saking pira-pira amalira wa kama annal jazaa'a lan kaya setuhune piwales pembalasan iku yakunu ana apa jaza iku alal amali ing atase amal yakunu kang ana apa amal niku leh maknane jaza yakunu kang ana apa amal aidun kaya mengkono-mengkono mafkudun huna kalih maneh iku mafkudun huna ala sidki ing atase temenan ail ikhlasi deke ikhlas fi ing dalem amal bahwa utawi jaza iku ghairu laikin ora patut aidon halih maneh padha karo amal njaluk pembalasan krana ikhlas iku ora patut kaya dene njaluk pembalasan krana amal. Walidzal krana iki ghairu laikin kala dawuh sapa musannif am kaifa utawa halih kepriye tatlubu nyupre sapa sira al jazaa ing pembalasan ala sidkin ing atase temen-temenanira ai ikhlasin tegese ikhlas fil amali ing dalem amal wa kang utawi Allah iku muhdihi zat kang awe hadiah ing sidkin ilaika maring sira wa barolan nembungaken sapa musannif bitasadduqi kelawan tembung tasadduk awe sedekah wal ihda'i lan tembung ihda awe hadiah tambihan krana ngelingaken alama ing atase barang dzikira kang ditutur apa ma wa tema dzikir iku anna dzalikal amala setune mengkono-mengkono amal wal ikhlas lan ikhlas fihi ing dalem amal iku lam yakun ora ana apa amal lan ikhlas ila limanfaatika angin iku krana manfaat ira Fatolabul iwadi mongko utawi nyuprih liron wal jazai lan nyuprih pembalasan idzan ing dalem nalikane iki ala dalika ing atase mengkono amal iku fi ghayatil khufi ing dalem katoke Allah. Walidha lan krana iki taklil iki alasan saudara miwiti sapa musannif al kalama ing dawuh bi kaifa kelawan tembung kaifa al mufidati kang maidai lil istifhami maring pitakon at-ta'ajubi kang bangsa gawok
gawok, ya apa sih kok anu, ya apa sih, iku pitakon yang membutuhkan keheranan. Takbihan kono ngolo-ngolo lidzalikal wasfi maring mengkono sifat. Basak malan nglakokaken sapa musoneh lafdhu sedaqati ing tembung sedekah bil amali dalam pira-pira amal adh-dhahirati kang pertelo. Wal hadiyati lan tembung hadiah fisit ke ing dalam ikhlas. Aladzi kang wa kang utawi ladzi iku min amali saking pira-pira amal al batinati kang batin. Walailan iku ing atase sidek madaru qabulil amal utawi nggon mubengi katrimane pira-pira amal adh-dhahirati kang pertelo. Isy'arun kula meruhaken bitabayuni maklawan perbedaane amal zahir lan amal batin fisarafi ing dalem kemuliaane. Katabayuni sedaqati kaya perbedaane sedekah wal hadiyati lan hadiah. Fa inal ula mongko setune kang kawitan tegese sedekah iku yuksadu disedo biya kelawan ula sopol fuqara'u pira-pira wong fakir. Wasaniatan setune kang kapindho yani al hadiyah iku al aghniya'u pira-pira wong sugih patadula mongko nuduhaken apa saniyah ala sarofil muhda ing atase mulyane wong kang dihadiahi sapa ilaihi al. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa tatlubul iwaddah ala amalin huwa mutasaddiqun bihi alaik. Am kaifa tatlubul jazaa ala sidqin huwa muhdihi ilaik. Sing ngomong emang ning mburi aja ning ngarep ya. Sing ngomong kan ning mburi ngono lho. Bagaimana engkau akan minta upah terhadap suatu amal yang Allah sendiri yang bersedekah kepadamu amal itu? Atau bagaimanakah engkau minta balasan atas suatu keikhlasan, padahal Allah sendiri yang memberikan hadiah keikhlasan itu kepadamu. Kula baleni, bagaimana engkau akan minta upah terhadap suatu amal yang Allah sendiri yang bersedekah kepadamu amal itu? Atau bagaimanakah engkau minta balasan atas suatu keikhlasan,
Padahal Allah sendiri yang memberikan hadiah keikhlasan itu kepadamu. Para bapak, para ibu, amal ikhlas. Amal perbuatan lahir, ikhlas perbuatan batin. Amal lahir ngaji, sholat, sedekah, poso, dan lain-lain. Amal ikhlas adalah amale ati di mana tujuan amal hanya karena Allah, hanya ingin dipandang Allah, hanya ingin diridhoi Allah. Cara perbuatan duniawi, ana wong kerja, pekerjaan njaluk ongkos. Niku nek pancen pekerjaan niku saged dimanfaatno kalih tiyang sanes. Di njaluk ongkos datang tiyang sanes ingkang ambil manfaat. Semonten ugi amal pekerjaan niku saged mencegah mara bahaya, saged mencegah madharat tumrape tiyang sanes. Niku nggih kenging njaluk ongkos dateng tiyang sanes sing ambil manfaat. Damel contoh tiyang kerja nglinting rokok, tiyang kerja mbungkusi rokok. Niku kenging njaluk ongkos dateng juragan. Krana nglinting rokok, mbungkusi rokok, niku manfaate dateng juragan. Juragan ambil manfaat. Satu orang nglinting rokokku sedina dapat berapa ribu. Mungkusi rokok itu satu hari dapat berapa ratus bungkus. Ini kabeh manfaati teng juragan. Mulane wong kerja kenging njaluk ongkos dateng juragan. Paham nggih? Utawa wong kerja niku nolak bahaya ingkang menimpa dateng juragan. Contone napa? Pekerjaane satpam, pekerjaane tim keamanan. Mergo pabrik sing kula contohno pabrik rokok niku banyak membutuhkan satpam. Pabrik rokok niku mbutuhaken tim keamanan. Ingkang boten sekedhik satpam sing dibutuhaken nggih kathah, keamanan sing dibutuhno nggih kathah. Lah penggaweane satpam, penggaweane keamanan niki menolak mara bahaya yang menimpa. Nggih.
datang perusahaan lan menimpa datang juragan. Mulane penggaweane satpam, penggaweane keamanan niki saged nggih njaluk ongkos, njaluk upah datang juragan. Para bapak niki penggawean duniawi. Siji ambek penggawean ukhrawi. Nggih, penggawean diniyah, akmal adiniyah, penggawean yang berkaitan dengan agama. Ini ku amal ngaji koyok sampean iki. Amal sembahyang lan sanes-sanesi. Niku amal diniyah, amal ukhrawiyah. Pengen gada amal ngaji saben malam Selasa. Nggih. Pengen ngaji saben malam Jumat. Pengen ngaji saben enten pengajian umum. Pengen saben-saben waktu sholat jamaah. Saben-saben Ramadan berpuasa. Saben-saben wae ngetokno zakat, panjenengan ngetokaken zakat. Amal-amal agama, amal-amal ukhrawi niki babar pisan mboten manfaati teng Gusti Allah. Ngerti nggih? Niki manfaati mboten kangge Gusti Allah. Mboten mencegah mara bahaya yang menimpa Allah. Allah niki mboten butuh dateng menungso niki mboten butuh. Allah mboten butuh dateng hamba niki mboten butuh. Allah nggih mboten butuh dateng amale hamba, mboten butuh. Kene apa kok dikongkon amal? Kene napa dikengken ibadah? Krana saking sifat welase Gusti Allah. Upama mboten welas, mboten natik ngongkon, mboten natik perintah, mboten natik nyegah barang-barang sing maksiat. Ini justru hanya karena belas kasih sayang Allah. Karena apa kuwabeh penggaweane mboten kok manfaati Allah, tapi penggaweane kembali kepada diri sendiri. Kalau sampean kabeh salat niku manfaati balik ning awake dhewe, mboten teng Gusti Allah. Nggih. Kalau sampean ngaji niku manfaati kembali kepada diri sendiri, bukan kepada Allah. Sedekah fakir miskin, amal jariyah, wakaf, berpuasa, haji, umroh niku manfaati kembali kepada diri sendiri. Iku merupakan celengan-celengan, tabungan-tabungan sing besok tengah akhirat bakal dibethok dhewe. Mboten kangge Gusti Allah, Allah ku gak butuh. Nggih. Dateng kula sampean gak butuh, dateng amal perbuatan kula sampean kabeh gak butuh. Dadi amal sing manfaati kanggo awake dhewe, kanggo nolak madharat terhadap diri sendiri, iku gak pantes nek njaluk ongkos. Nggih. Paham? Nggih. Gak pantes. Wong kanggo awake dhewe kok njaluk ongkos, kanggo awake dhewe kok njaluk opah. Kanggo awake dhewe kok njaluk pembalasan, iku ora pantes. Bahkan penggawean kula sampean kabeh salat, penggawean kula sampean kabeh zakat, penggawean kula sampean kabeh poso, ngaji, jamaah dan lain-lain itu merupakan sedekah Allah dateng kula sampean. Wong disodakoi kok malah njaluk ongkos. Aneh. Dadi panjenengan sedaya saged ngaji itu hanya paringi Allah, hanya fadl dari Allah. Iki sedekah Allah.
wong disodako iku malah njaluk ongkos. Oh aneh nggih. Pak tawi sedekah Pak 1 juta, nggih kula tampa sak bate kula tampa kula njaluk ongkose nampa, lah aneh to. Nah niki para bapak, sesungguhnya amal perbuatan kita sedaya amal sing diwastani amal ukhrawiyah utawa amal diniyah itu semata-mata kembali manfaatnya kepada diri sendiri. Niki mboten patut njaluk ongkos. Nggih. Para bapak lan para ibu, pemberian Allah sing diarani sedekah berupa amal. Niki sulit untuk diterima apabila tidak ikhlas. Dadi sing butuhno maneh jenenge penggawean batin. Penggawean batin niku ikhlas. Lho saniki kula sampean kabeh dihadiahi ikhlas. Wis amal disodakoi Allah isi dihadiahi maneh berupa ikhlas. Jadi mboten pantes bareng ikhlas kok njaluk ijol, njaluk ongkos atas keikhlasan. Ora pantes sebab keikhlasan itu sendiri hadiah dari Allah. Ten pantes nggih. Nah, para bapak niki tata kramane wong amal. Kapane saged kaya ngeten berarti kita diparingi kalih Allah saged ubudiyah. Pirang-pirang wong pinter ibadah tapi mboten mesti saged ubudiyah. Ubudiyah niku mung ngawula. Ngawulaku kabeh amal mboten kok krana imbalan. Para bapak monggo dipun perhatosaken. Yang beramal dateng Allah Subhanahu wa taala iku nek dipérang dadi loro. Nomor 1 tiyang sing ahli syariah. Tiyang sing ahli syariah. Nomor kalih tiyang sing ahli haqiqah. Ahli syariat diisyaratkan Allah di dalam surat Al-Fatihah, iyyaka na'budu. Hanya kepadamu ya Allah aku menyembah. Orang sing ahli hakikat disyaratkan di dalam surat Al-Fatihah, wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu aku mohon pertolongan. Para bapak yang ahli syariat niku sing dipandeng niku namung lahir. Lahire ibadah salat, lahire ibadah ngaji, lahire ibadah sedekah, lahire ibadah poso lan liya-liyane. Kono pancen lahire niku ibadah, lahire niku nglakoni, wong ahli syariat niku mengharapkan imbalan. Nggih. Mengharapkan imbalan niku wong ahli syariat. Nggih. Imbalane napa? Imbalane pengen slamet saking neraka, pengen mlebu swarga. Niku wong ahli syariat. Wong ahli hakikat, iyyaka nasta'in, hanya kepadamu aku mohon pertolongan. Pun niku sing dibahas teng hikmah niki. Jadi kula sampean kabeh ibadahku hanya isti'anah dari Allah. Hanya pertolongan Allah. Sedaya amal-amal ibadah, amal ukhrawiyah, amal diniyah
niku hanya pertolongan dari Allah. Oleh karena hanya pertolongan dari Allah, wong ahli hakikat niku ora patut njaluk imbalan. Nggih. Niki para bapak kanggone wong ahli hakikat ora patut. Nggih. Wong ahli hakikat niku yang diharapkan hanya Allah. Ahli syariat niku yang diharapkan kebahagiaan besok wonten akhirat. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Yakti teman-teman dalam pribadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ada suri teladan yang bagus. Suri teladan yang bagus itu bagi kamu yang mana? Kamu yang hanya mengharapkan Allah. Apapun yang kamu perbuat, apapun yang kamu amalkan, baik lahir maupun batin, itu hanya mengharapkan Allah. Tidak mengharapkan imbalan, sampai pun itu kebahagiaan ukhrawi. Mboten mengharapkan imbalan, hanya mengharapkan Allah tok. Mung golek cedhek maring Allah tok, mung golek ridane Allah tok, liyane pun boten. Wal yaumal akhir, tegese limang kana yarju yaumal akhir. Nomor loro, wong sing mengharapkan kebahagiaan di hari akhir. Sing yarjullaha niku wau tegese wong ahli hakikat. Orang yang mengharapkan kebahagiaan di hari akhir adalah ahli syariat. Wa dzakarallaha katsira, orang yang banyak-banyak berzikir kepada Allah adalah orang ahli thariqah. Para bapak wong ahli syariat niku isih ana pantese, mergo sing disawang iku lahir kapane bar sembahyang, bar amal, ndonga ning Gusti Allah nyuwun pembalesan. Niku enten pantese. Panjenengan wong derajate sik endek. Oleh kerja sik pengen ongkos. Iku Syekh Ma'ruf Al-Karhi, gurune Syekh Siri As-Sikti. Siri As-Sikti gurune Abil Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Ma'ruf Al-Karhi niku sedo tahun 200 Hijrah. Iku pengane dawuh, wong ibadah kok pengen imbalan. Iku pedagang, iku kuli gelem kerja iku mergo ongkose. Pedagang gelem kerja iku mergo batine. Dadi nek wong ibadah maring Gusti Allah, amal-amal ukhrawi kok pengen imbalan, iku persis penggawean dagang ning donya, golek bati. Lah wong ibadah maring Gusti kok wedi neraka iku budak. Budak iku gelem kerja nek dicambuk. Nek mboten dicambuk mboten gelem kerja. Utawa ya diongkosi, diming-iming dhuwitku kerja tak ongkosi. Dadi ana wong kerja kok mergo wedi dicambuk, mergo diming-iming ongkos, iku budak. Nggih. Ora bapak pedagang ngambek budak niku kanggone wong arifin elek.
elek kanggone wong ahlullah, wong sing cedhak maring Gusti Allah. Jadi orang yang merdeka, orang yang tinggi derajatnya itu adalah orang yang beramal hanya karena Allah semata. Mboten krana napa-napa. Inilah yang dikatakan derajat yang tertinggi. Yaiku alil hakikah. Nggih. Para bapak niki dawuh Ma'ruf Al-Karhi. Para bapak, jadi jaluk ongkos ora patut niku jalaran napa nggih kanggone wong ahli hakikat, mergo penggaweanmu ibadahku keuntungannya bukan kepada Allah tapi keuntungannya kembali kepada dirimu sendiri. Para bapak, enten satu kemiskinan. Ada satu kemiskinan. Kemiskinane pendapate tiang-tiang ahli tasawuf. Tiang-tiang ahli tasawuf niku mengatakan bahwa jaluk imbalan atas perbuatan amal. Apa maneh jaluk swarga, apa maneh jaluk saking slamet saking neraka. Jarene wong ahli sufi, hal ini adalah bertentangan dengan apa yang ditetapkan di dalam hukum-hukum syariat Islam. Karena apa? Cara di dalam syariat Islam semua perbuatan itu akan ada imbalannya. Nah, kemudian kok tidak boleh minta imbalan? Ya. Itu namanya bertentangan dengan apa yang ditetapkan dalam hukum-hukum syariat Islam. Di samping itu juga bertentangan dengan syiratu Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sunnatihi, dan bertentangan dengan perjalanan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lan sunnah Kanjeng Nabi. Kok Kanjeng Nabi niku nggih njaluk swarga ning ngene Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku nggih nyuwun perlindungan dari neraka kepada Allah. Dungane Kanjeng Nabi niku kuwadah yang dikutip bahwa doa itu adalah minta surga, minta surga, minta surga. Mohon keselamatan dari neraka, mohon keselamatan dari neraka. Jadi nek jaluk swarga, jaluk neraka tidak boleh. Nyuwun pembalasan tidak boleh. Itu namanya satu bertentangan dengan ketetapan-ketetapan di dalam agama Islam, juga bertentangan dengan perjalanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, juga sunnah Rasul. Itu satu kemiskinan. Kemiskinan niku para bapak
adalah satu kesulitan dalam kepahaman yang perlu ada jawaban. Kemiskinan satu kesulitan tentang kepahaman yang membutuhkan jawaban-jawaban yang bisa mengungkap kesulitan ini. Nopo sunati Rasul, siratu Rasul, perjalanan Rasul banyak disebut teng hadis. Salah satu dari contohnya nalikane Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha matur kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, menawi kula nepaki menangi Lailatul Qadar, napa ya Rasulullah ingkang kedah kula suwun? Kula ndonga kados pundi? Iki Sayyidah Aisyah garwane Kanjeng Nabi matur. Kanjeng Nabi dawuh, Dungo Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Ini satu contoh nek ngepasi menang Lailatul Qadar, akeh-akeh no njaluk, ya Allah, kami mohon kepadamu ridhomu dan surga. Kami mohon perlindungan kepadamu, kemarahanmu dan neraka. Dan ini kan jelas Kanjeng Nabi murui Sayyidah Aisyah supaya njaluk surga, supaya njaluk perlindungan dari neraka. Ugi Kanjeng Nabi mbisiki salah satu dari sahabatnya. Dibisiki, seliramu kapane bakdane salam salat maghrib ku terus ndonga Gusti Allah, tegese para bapak sadurunge maca istighfar bar assalamualaikum terus ngangkat tangan dikongkon ndonga Allahumma Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Kaping 7, mbok menawa bengi iku sliramu ditakdir mati ambek Gusti Allah, bakal slamet saka neraka. Semono kok bar salat subuh, bar salam, terus langsung ngangkat tangan donga Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Ping 7, mbok menawa sliramu ditakdir awan iku kok mati, iku bakal dislametno saka neraka. Niki para bapak satu bukti Kanjeng Nabi nggih murui njaluk slamet saka neraka.
Lho banjur kok ana kemiskinan njaluk slamet saka neraka, njaluk swarga kok ora pareng. Niku alasane kaya apa? Para bapak niku kemiskinan butuh jawaban. Nggih. Jawabane para bapak, njaluk pembalasan niki werna loro. Njaluk pembalasan termasuk njaluk swarga, njaluk selamat saking neraka. Ini ada dua macam. Macam yang pertama adalah nyuwun swarga, nyuwun selamat saking neraka sebagai imbalan perbuatan amal. Dipahami, nek ngomong gak ngira paham. Ti ana njaluk Gusti Allah, njaluk selamat saka neraka, njaluk swarga, njaluk jembari rezeki, njaluk anake soleh-soleh, njaluk mati husnul khotimah dan lain-lain. Iku njaluk kapane penjaluk iku sebagai imbalan dari amal, inilah yang tidak diperbolehkan. Nek njaluke iku sebagai imbalan daripada amal, sebagai imbalan daripada ibadah, sebagai imbalan dari keikhlasan, niku sing boten kenging. Sebabe napa? Sebabe hakikate ibadah iku sedekah dari Allah. Manfaatnya kembali kepada diri sendiri. Untuk nolak madorot diri sendiri, boten kembali datang Allah. Semanten ugi keikhlasan-keikhlasan amal ini juga hadiah dari Allah. Ini boten patut nek njaluk imbalan. Sing nomor kalih nyuwun swarga, nyuwun slamet saking neraka, nyuwun bersih awake saking dosa, njaluk slamet saka bahayane nggih donya, njaluk slamet saka siksa akhirat nggih. Lan liya-liyane ini bukan karena imbalan dari amal perbuatan, tapi njaluk niku krana mengharapkan anugerah Gusti Allah. Nggih. Tinjaluk niku krana nggih mengharapkan anugerah Gusti Allah, mengharapkan kelumanane Allah, mengharapkan rahmate Gusti Allah. Nek njaluk modele kaya kedua niki justru tambah diperintah. Nggih niku jenenge ubudiyah. Paham Pak niki wau? Nggih. Nggih kula baleni ben tambah cetha. Cekake njaluk swarga, njaluk slamet saking neraka. Nek njaluke krana sebagai imbalan dari amalnya, imbalan dari ibadahnya, ini adalah permohonan yang boten pantes. Nggih, sing boten patut. Dene njaluk mlebu swarga, njaluk slamet saka neraka, mboten kok krono imbalan dari amal, tapi krono mengharapkan fadl Allah, mengharapkan anugerah dari Allah, mengharapkan kelumanan Allah, mengharapkan rahmat Gusti Allah. Permohonan yang seperti ini justru diperintahkan, nggih. Niki justru dikongkon.
Dadi nek ngoten Kanjeng Nabi nek njaluk swarga, Kanjeng Nabi njaluk samut saka neraka, itu bukan karena sebagai imbalan amale Kanjeng Nabi, mboten. Mboten kok sebagai imbalan daripada ibadah Kanjeng Nabi, mboten. Tapi Kanjeng Nabi nyuwun kados niku, memberi pelajaran kepada Siti Aisyah kados niku adalah krono mengharapkan kenugrahane Allah, mengharapkan kelumanane Allah, mengharapkan rahmate Allah. Para bapak mulane pirang-pirang wong donga niku mburine diparingi bifadlika wa karomika wa rahmatika. Ya Allah, kula nyuwun Gusti, nyuwun ngeten, nyuwun ngeten, nyuwun ngeten. Muri diwali bifadlika kelawan anugerah panjenengan, wa karomika lan kelumanan panjenengan, wa rahmatika lan kasih sayang panjenengan. Dadi oleh njaluk ngeten iku bukan bi'ak malina, mboten. Mboten bi ibadatina, mboten bi taatina, mboten. Tapi njaluke niku namung bi fadlika wa karomika wa rahmatika. Dadi kula nyuwun niki nggih demi kenugrahan panjenengan, demi kelumanan pengan, demi kasih sayang panjenengan. Para bapak, para ibu, Kanjeng Nabi nate dawuh. Dawe Kanjeng Nabi niku sangat menggetarkan jiwa. Kanjeng Nabi dawuh, la yudkhila ahadan amaluhu al jannah. Qalu wala anta ya Rasulullah. Qala la wala ana ila ayyatahum madani Allahu bifadlin wa rahmatin. Para bapak, para ibu, Kanjeng Nabi dawuh ora pisan-pisan, tegese ora bakal terjadi amal seseorang itu bisa memasukkan dia ke surga. Ora pisan-pisan. Mboten saged amal ngaji kula sampean kabeh nglebokno swarga, mboten saged. Salat kula sampean kabeh, jamaah kula sampean kabeh nglebokno teng swarga, mboten saged. Kanjeng Nabi kata-katanya menggunakan lan ini selamanya. Tidak akan bisa amal seseorang memasukkan surga. Niki para sahabat niku kaget. Sehingga sahabat niku takon, qalu wala anta ya Rasulullah, termasuk panjenengan ya Rasul. Dadi amal pengen iki mboten saged nglebokno jenengan teng swarga. Nggih. Sedaya ibadah lan taat pengen mboten saged nglebetaken pengen teng swarga. Dijawab Kanjeng Nabi, ora. Termasuk aku juga. Gampangane ibadahku, amalku, taatku ora bisa nglebokno aku ning swarga. Kecuali aku diliputi Allah dengan fadlnya dan kasih sayangnya. Ya. Kecuali aku diliputi Allah bifadlin wa rahmatin, kecuali aku iki diliputi dengan kenugrahannya Allah, dengan kasih sayang Allah. Artinya aku mlebu swarga iku bukan karena amalku, bukan karena taatku, tapi karena fadl dan kasih sayang dari Allah. Bapak, Masya Allah.
Dadi nek Kanjeng Nabi niku nyuwun Gusti Allah kok njaluk swarga, Kanjeng Nabi kok nyuwun slamet saking neraka, niku semata-mata bukan sebagai imbalan dari amal, tapi ada semata-mata mengharapkan fadl Allah, rahmat Allah. Para bapak, tempo hari kula nate cerita. Sahabat Jabir bin Abdillah dengane dawuh, suatu saat aku kumpul-kumpul ambek konco-konco para sahabat. Lah kok Kanjeng Nabi terus rawuh. Bareng Kanjeng Nabi rawuh dengane dawuh, aku nembe wae oleh tamu agung. Malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril alaihi salam ku dawuh ngene, demi Allah yang telah ngutus kamu sebagai Rasul, sesungguhnya Allah mempunyai seorang hamba. Hamba Allah ini ibadah terus, tidak pernah bermaksiat selama 500 tahun. Hamba Allah ini bertempat di atas gunung yang diliputi lautan-lautan, di mana gunungnya ini panjangnya 30 dhira', lebarnya 30 dhira', kemudian tingginya sampai permukaan laut 30 dhira'. Para bapak, kalau diperjelas, ombane gunung niku mung 15 meter. Nggih. Nggih padha kalih masjid induk niki 15 meter. Dawane gunung 15 meter, dhuwure gunung permukaan dari permukaan air 15 meter. Iku dikitari lautan. Lautane ke sebelah selatan 4.000 pos. Ke timur 4.000 pos, ke utara 4.000 pos, ke sebelah barat 4.000 pos. Sak pos niku para bapak kurang lebih 7,5 kilometer. Satu pos itu 7,5 kilometer kali 4.000. Jadi lautan yang mengitari gunung kecil itu, ya sekelilingnya itu adalah 4.000 pos, 4.000 pos, 4.000 pos. Hamba Allah ini sendirian. Di atas gunung itu keluar mata air. Gedene mata air iku mung sak driji. Dadi mung sak paralon. Tapi mata air ini sangat lancar. Banyune bening, tawar, pada di sekitar adalah laut yang airnya asin. Niku tawar. Karena lancarnya air ini sehingga menimbulkan air terjun ke laut saking gunung. Di situ ada gua. Disitulah hamba Allah bertempat dalam gua. Sekitar mata air ditumbuhi pepohonan yang disebut delima. Delima itu tidak pernah telat buahnya, terus berbuah.
hamba Allah ini ibadah terus. Kalau sore hari keluar dari gua, kemudian mandi. Sehabis mandi, ambil air wudhu. Terus memetik buah delima, bawa masuk ke gua. Kemudian delima itu dimakan. Terus ibadah, gak tidur semalaman, dan siang hari berpuasa terus. Nanti kalau sudah sore keluar dari gua, kemudian terus ambil delima, dibawa masuk ke gua untuk berbuka puasa. Terus ini lamanya sampai 500 tahun. Kemudian orang itu berdoa kepada Allah, ya Allah, kalau memang ajalku habis, maka aku mohon besok aku bisa mati di dalam keadaan sujud kepadamu. Niku ceritane malaikat Jibril teng Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril nggih cerita, malaikat-malaikat yang turun dari langit ke bumi yang bertugas di bumi itu mesti melewati gunung itu. Begitu pula kalau naik, ini juga melewati gunung itu. Akhirnya malaikat Jibril cerita dawuh Kanjeng Nabi. Akhirnya laki-laki itu betul mati dalam keadaan sujud. Terus malaikat Jibril dawuh teng Kanjeng Nabi. Dari malaikat Jibril, aku tahu orang itu bi'ilmillah. Dengan ilmunya Allah yang diberikan kepada aku, besok hamba Allah yang ibadah seperti itu, besok itu akan didatangkan di hadapan Allah. Setelah di hadapan Allah, kemudian Allah dawuh, malaikat-malaikatku, masukkan hambaku itu ke surga, birahmati, birahmati. Hamba Allah ini membantah. Bal bi'amali ya Rabbi. Bal bi'amali ya Rabbi. Akan tetapi sebab amalku, wahai Tuhanku. Allah menjawab birahmati. Masuk surga karena rahmatku. Hamba Allah menjawab lagi bi'amali ya Rabbi, sampai 3 kali. Akhirnya Allah mengatakan pada malaikat, malaikat, seret hambaku ini, masukkan dalam neraka. Pahami Pak, pahami ini. Akhirnya diseret. Waktu disaiku bengok-bengok, na'am ya Rabbi birahmatik, na'am ya Rabbi birahmatik, na'am ya Rabbi birahmatik. Malaikat balik nomor ini. Dibalikkan ke hadapan Allah. Ditakoni, wahai hambaku, kamu dulunya tiada, akhirnya kamu jadi ada. Ini apakah dari daya dan kekuatanmu? Apakah dengan rahmatku? Birahmatika ya Rabbi, sebab rahmatmu wahai Tuhanku. Kamu bisa hidup selama 500 tahun, ibadah terus tidak pernah dosa. Ini apakah dengan daya dan kekuatanmu? Apakah dengan rahmatku? Birahmatika ya Rabbi. Kamu bisa bertempat di atas gunung, ya. Gunung itu memancar sumber air yang kamu manfaatkan. Ditumbuhi pohon-pohon delima yang tidak pernah telat buahnya.
kamu nikmati selama 500 tahun. Itu apakah dari dayamu dan kekuatanmu, apa dari rahmatku? Birahmatika ya Rabbi, dengan rahmatmu ya Allah. Kamu bisa mati, saya cabut nyawamu dalam keadaan sujud. Itu apakah bihaulika wa kuwatik, dengan daya dan kekuatanmu, apakah birahmati, dengan rahmatmu ya Allah. Mengakui wis nek ngono malaikat kono giringen ning swarga birahmati. Masya Allah. Bar ngoten malaikat Jibril kutus matu teng kanjeng Nabi. Innamal asya birahmatillah ya Muhammad. Nggih. Innamal asya birahmatika ya Muhammad. Segala sesuatu itu adalah hanya dengan rahmat Allah wahai Muhammad. Para bapak, ini kalih kanjeng Nabi diceritakno tengene sahabat-sahabat. Cobi napa enten kula jenengan ora tau dosa blas. Wong lanang niku ibadah tok gak tau dosa. Nek bengi ibadah tok, nek awan poso 500 tahun. Para bapak, dosa saking pundi wong ijen rano kancane menyendiri. Saged diparing Gusti Allah mati dalam keadaan sujud niku nggih sulit. Wong sing bagus-bagus niku nggih jarang saged pejah dalam keadaan sujud. Niku penjaluke nggih dituruti kalih Gusti Allah. Loh, ngoten niku para bapak merasa bahwa dia masuk surga itu adalah dengan ibadahnya, dengan amalnya. Ini ditolak oleh Gusti Allah, bahkan dibalik akan disyaratkan neraka karena pengakuannya. Iki jelas sami kalih napa sing dadi pengakuane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selamanya tidak mungkin amal seseorang bisa memasukkan dia ke surga. Sampai ditanya sahabat, panjenengan nggih ngaten ya Rasul, aku ya ngono padha wae. Tegese amal-amalku ora bisa mlebokno swarga aku. Kejaba aku diliputi dengan anugerah dan kasih sayang Allah. Nah, kalau begitu jelas nek ngono masuk surga, selamat dari neraka, itu adalah bifadlillah wa karomihi wa rahmatihi. Itu sebab fadlile Gusti Allah. Niku sebab kelumanane Gusti Allah. Niku sebab rahmati Gusti Allah. Di kata-kata tengene Quran surat Nahl ayat 32, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Masuklah kamu sekalian ke surga sebab amal-amal perbuatan yang pernah kamu lakukan. Sebab amal-amal perbuatan yang pernah kamu lakukan. Iki didelok saka lahire ayat, iki koyok-koyok mlebu swarga ku sebab amal. Tapi hakikatnya bahwa amal itu sendiri itu adalah pemberian dari Allah. Seumpamane iki mboten pemberian dari Allah para bapak, mesti kuwabeh wong iku amale apik kabeh. Nggih. Di wongku ning donya ku ana sing dipilih Allah. Nggih. Diberikan satu kemampuan pada dirinya untuk amal ibadah. Ini yang diciptakan akan jadi orang yang bahagia. Ada orang yang tidak diberi kemampuan oleh Allah melakukan amal ibadah. Ini orang yang diciptakan Allah memang untuk neraka. Para bapak dan para ibu, mulane kula njenenganku harus selalu bersyukur terus teng Gusti Allah.
bersyukur dene apa kula jenengan kok didadekno wong sing iman, didadekno wong sing Islam, didadekno wong sing gelem ngaji, didadekno wong gelem sembahyang. Nggih. Iku syukur terus sing kathah maca alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih. Karena sesungguhnya iman itu adalah lebih mahal daripada pemberian-pemberian duniawi. Pemberian duniawi sampai kanjeng Nabi dawuh sumpamane dunya ku regane seimbang dengan sayap nyamuk. Seandainya dunia ini harganya seimbang dengan sayap nyamuk, pasti orang-orang kafir tidak diberi makan dan tidak diberi minum. Jadi kalau begitu dunia ku regane ora ono sak regane sayape nyamuk. Jadi umpamane dunia ku regane kok padha ambek sayap nyamuk, wong kafir ku gak duwe mangan, ora duwe ngombe. Lah kenapa wong kafir kok justru yang kaya-kaya, sing sugih-sugih wong kafir, wong Yahudi, wong Nasrani? Kenapa? Kono dunya iku remeh bagi Allah. Harganya tidak senilai harganya sayap nyamuk. Lah kula jenenganku diberi yang sangat berharga, lebih mahal daripada harganya dunia, lebih agung, lebih mulia daripada harganya dunia seisinya. Apa itu? Al-iman billah, iman kepada Allah. Itu adalah satu pemberian yang sangat berharga. Mulane kalian Gusti Allah wong-wong sis diparingi iman, nggih, langsung imane dihiasi dengan Islam, artinya melakukan perbuatan ibadah taat maring Gusti Allah. Nggih. Niku mboten pati diwehi duit. Mboten pati diwehi donya, nggih. Kula jangan kedah sabar lan syukur, nggih. Dadi rezeki sing pas-pasan niku sabar syukur. Niki mboten berarti ora kena usaha, mboten. Usaha sampai gegermu ireng gilap, nggih. Ora iso sugih kaya wong Yahudi. Ora iso. Nggih. Aja dola awake dhewe iki bathuke sampai gilap-gilap. Gegere gilap-gilap, luwih gilap timbang sedan Mercy. Nggih. Ame jenenge pundhake ku ngapal kabeh kanggo ngangkuti beras. Kanggo ngangkuti apa? Sugih ora bakal. Nggih. Niku wis dinas kalih Gusti Allah nalika kanjeng Nabi pertama Mi'raj ketemu Gusti Allah. Didhawuhi Gusti Allah beberapa hal. Salah satu daripada 8 hal sing didawakan Gusti Allah, Muhammad, awakmu sak umatmu ora tak paringi sugih kaya umat sing dhisik. Tak paringi bondo sing setitik. Supaya apa? Supaya hisabe ora suwe-suwe. Oh bapak nggih. Dia aja menyesal. Aku nyambut gawe jelebut ndas tak gawe sikil gawe ndas. Kapan ngomong kok goroh. Pancet ngene. Wis mlebu thariqah barang pancet. Mlebu thariqah kok pengen sugih. Malah kalau sampean kok diparingi bondo akeh gak kuat gak. Allah nitipi bondo akeh teng seseorang niku sebab Allah maringi kekuatan.
kekuatan nyekel bondo. Nggih. Nek mboten kuat nyekel bondo, wah niku istidrat penglulu saking Gusti Allah. Nek mboten kuat, nggih. Dilulu. Nggih. Dilulu napa? Raja sing sugih-sugih niku para bapak. Sing sedane apik-apik usahane. Gelem toh kira-kira gaji hikam ngeten? Dan gelem jamaah orang ngira wong maipet ambek masjid ngoten nggih mboten purun kok nggih napa malih kok sugih Mercy sedane pabrik pirang-pirang lagi nuku mepet masjid ya gak gelem kok jamaahne masjid nggih para bapak. Dadi wong sing diparingi duit kathah bondo akeh niku pengen diparingi Gusti Allah modal kekuatan mental mampu nyekeli duit. Nggih. Sebabe wong sugih niku wakile Gusti Allah. Wakile Gusti Allah nyekeli bondo sing sanggup menyampaikan kepada fuqara masakin. Sanggup menyampaikan untuk modal perjuangan agamane Allah. Nggih. Ku biyen didhawuhna kalih Habib Umar teng Tulungagung, "Indal mala mali bal fuqara iyali bal aghniya abu kalai paman mana iyali adzabtuhu azimal adzab." Sesungguhnya semua harta itu hartaku. Orang-orang yang fakir itu keluargaku. Orang-orang yang kaya itu wakilku. Barang siapa yang menolak keluargaku, maka akan aku siksa dengan siksa yang dahsyat. Jadi jarang para bapak mengdititipi bondo kuat. Nah, sing panjen cekeli bondo kok kuat, niku panjen diparingi fadl ambek rahmat ambek kelumanan saking Allah. Fadl. Oh bapak pandole Gusti Allah. Rata-rata wong kene wis sugih dhewe. Wong kene wis sugih numpak sedan atek Mercy pisan. Mudhun niku mesti terus ndangak. Mlaku niku ndangak. Sampai sikile ngedeki kodhok karo. Ndangak. Sejene wong kok numpak becak padha-padha undangan ning pendopo kabupaten. Nggih. Nek wonge numpak Mercy, mudhunku terus ndangak. Nggih. Toleh goleki kancane. Ayo, oke. Ada. Lama enggak ketemu ya. Ngono. Ece. Kiai numpak becak. Ya padha-padha undangan kabupaten mudhut kok becak ku mesti dingklu ngono. Nyawang bumi, mboten nyawang langit nggih. Di samping ngisor ana orang-orang weruh. Ana orang-orang ya kuwatir ngetik orang-orang jangkai didawakno. Dingklu, cece Pak, gayane mesti cece nggih. Nah, para bapak, kula jangan kedah ridho, ikhlas. Apa yang menjadi pemberian Allah. Sampai kanjeng Nabi dawuh, tuba. Nggih. Liman hudiya lil Islam. Wa kana rizquhu kafafan wa radiya bihi. Tuba bejo kumayangan, bejo sing gede liman bagi orang hudia yang mendapat petunjuk lil Islam, masuk Islam. Bejo nggih. Ane kathah syukur nggih. Wa kana rizquhu kafafan, dan rizkinya cukupan. Pas-pasan niku artine cukupan.
Pas-pasan niku tegese ora luweh ora kurang. Nek kurang ku jenenge melarat. Barodhiyabi, dan dia merasa rela dengan rezeki itu. Ya Allah, jadi niki tuba liman hudiya lil Islam, bejo kumayangan orang yang mendapat petunjuk masuk Islam. Makanya rizkuhu kafafan, rizkinya pas-pasan. Barodhiyabihi, dan rela menerima rizki itu. Para bapak, inna ibadi laisa laka alaihim sultanun illa manittaba'aka minal ghawin. Al-Hajr ayat 42. Hajr 42. Sesungguhnya hamba-hambaku itu tidak akan kamu mampu menggodanya, kamu setan. Ya. Sungguhnya hamba-hambaku itu kamu tidak akan mampu menyesatkan mereka, kecuali orang-orang yang memang mengikuti kamu, wahai setan. Orang-orang yang tersesat. Gusalku maringi datang hamba, maringi siratun mustaqim. Hadza siratun alayya mustaqim. Al-Hajr 41. Ini agama ini adalah jalan yang lurus menuju aku. Hamba-hambaku yang sudah berpegangan ini, hambaku yang berpegangan agama Allah yang mustaqim, ini tidak akan disesatkan oleh setan. Mboten badhe disesatkan kalih setan. Kecuali yang bisa disesatkan adalah orang-orang yang mengikuti setan. Para bapak, wong kapane wis diarani mukmin, diarani muslim, niku ibadahku luwih disenengi katimbang dunya. Nek upamane golek dunya, golek maisha, golek rezeki, mesti sing halal. Dan rezeki itu tidak lebih disenangi mengalahkan senang kepada Allah. Ini wong panjenengan mukmin lho. Wong kapane mukmin, kapane muslim, iku seneng kepada Allah di atas segala-galanya. Sampai kepada hartanya, keluarganya, anaknya, dan masyarakat seluruhnya. Allah di atas segala-galanya. Ki wong niku kapane mukmin, kapane muslim sing temenan. Tapi terkadang ada orang mukmin ini juga mengikuti jejak setan. Sungguhnya orang itu mukmin, yo salat barang. Tapi mengikuti jejak setan. Apa carane nyambut gawe ora halal? Termasuk kadang ngapusi, termasuk kadang korupsi, termasuk kadang menerima suap. Dia juga mukmin muslim, yo haji bolak-balik, tapi masih mengikuti jejak setan. Kono menipu, ini jejak setan. Korupsi, ini jejak setan. Suap itu jejak setan. Rentenir itu jejak setan. Kalau mengikuti jejak-jejak setan, termasuk dalam ayat illa manittaba'aka minal ghawin, orang-orang yang tersesat.
Ini mengikuti kamu, wahai setan. Kalau orang seperti ini adalah kamu punya kemampuan untuk menyesatkan. Kamu punya kemampuan untuk menggoda. Para bapak, sesungguhnya orang yang mengikuti setan sehingga tergolong orang yang hawin, orang yang riwayahku sesat. Ini sungguhnya adalah bukan melulu karena mengikuti setan. Bukan karena terpreset ngelakoni maksiat. Bukan karena itu. Kalau hanya terpreset kadang ngelakoni maksiat kemudian terus sadar, mohon ampun pada Allah, mudah diampuni. Udah bapak, terpreset nglakoni barang sing haram, sing kula sebut niku wau rentenir, kula sebut niku ngapusi. Kalau cepat sadar dan kemudian bertobat, ya, ini adalah tidak tergolong orang yang riwayah, orang yang sesat. Karena disebutkan innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbil mutatahhirin. Tik lakoni dosa terus tobat. Nah, Pak, kalau korupsi gimana? Ya balekno dhuwit sing mbok korupsi dhuwit dhisik kondi. Balekno. Kapane dhisik iku ngapusi wong, ya balekno ning wong sing diapusi. Ku jenenge tobat. Lu ngapusi wong sampai 1 miliar. Astagfirullah tok tobate. Ya ora bakal diterima. Ana meneh sing waneh utang, pirang-pirang utang, pirang-pirang. Mergo krungu hadis Nabi, ya. Man hajjal baita falam yarfus walam yafsuk roja'a kayomi waladatu ummuh. Sapa wonge sing haji maring Baitullah ning kono ora nglakoni dosa, ning kono gak ngomong elek, balik dosane bersih. Rumangsane wis haji ku utange bebas rumangsa. Mboten saged niku dosa hubungane kalih masyarakat. Ini hubungannya podo-podo manungsa syarat tobat niku enten 4. Syarat tobat niku nomor 1 harus ada penyesalan. Nomor 2 dosa sing dilakoni ndang ditinggal. Nomor 3 punya keniatan tidak akan mengulang lagi. Nomor 4 kudu bersih diri dari madlamah kepada hak adami. Bersih diri dari hak-hak adami sing ben tau misuwi, tau merupokasi paranono njaluk ngapura. Nek ben iku sing sepatune mbok jupuk ya balekno mrono. Sing ben ku tau ngentit duwite kanca ya balekno kono. Syukur-syukur nek dihalalno syukur, nek gak dihalalno balik. Niku jenenge tobat. Salah ambek wong utang pirang-pirang bengi nangis salat tobat. Astagfirullahaladzim. Rabbi ini dzalamtu nafsi faghfirli fa inna gak iso. Kalau dosa itu berhadapan dengan Allah cukup 3 syaratnya. 1 ada penyesalan. 2 dosa yang sedang dilakukan cepat ditinggalkan. Yang 3 niat yang kuat tidak akan mengulangi dosa itu lagi. Niku nek teng Gusti Allah. Nah, para bapak mulane wong sing manut setan niku tidak sekedar sing kepleset lakoni maksiat, bukan. Tapi sing dimaksud ini adalah duweni sifat syirik dan takabur kaya dene setan. Niku sing paling sulit dihilangkan.
Para bapak, dosane setan iku sing paling berat iku siji syirik. Nggih. Nomor loro takabur. Takabur. Dadi kapan kula njenengan niki kok dosa maring Gusti Allah asal bukan syirik dosane masih diampuni oleh Allah. Kula sampean dosa maring Gusti Allah asalkan itu bukan takabur, insyaallah masih diampuni oleh Allah. Wong ku kapane takabur ngrasa dosa ora ngrasa dosa. Salah isi rupangsa bener. Keliru diperingatkan tidak mau. Niku wong sing takabur. Setan niku takabur diperintah Allah ya ora gelem tandang. Nggih. Padahal sudah pernah minta tolong kepada Nabi Musa, suruh bertanya kepada Allah, jasa takokno Musa, aku kene tobat Gusti Allah sik diterima apa ora? Ditakokno oleh Nabi Musa, Gusti Allah dawuh tak terima asal gelem tobat temenan. Tapi syaratnya Musa ya kandakno ning iblis. Nek panjenengan iblis arep tobat maring aku, pertama kudu teka ning kuburane Nabi Adam, sujud ning kuburane Nabi Adam. Para bapak bendes-bendes iblis. Sapa sing sudi? Biyen urip aku gak sudi sujud penghormatan ning Adam, apa maneh wis mate. Gak sudi. Lho para bapak, niki jenenge kibir. Takabur. Takabur ku wong salah dielingno ora kenek. Nggih. Jadi menolak kebenaran, menganggap remeh pada orang lain. Itu artinya takabur. Jadi wong sing itibak setan niku yang bisa disesatkan oleh setan adalah orang di samping terpleset dalam haram disertai syirik dan takabur. Bapak makaten mugi-mugi kita selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, nggih. Saged selalu takarub ila Allah, selalu mohon fadl, kalumanan dan rahmat dari Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihi wa dinal husna bi hurmatihi wa amitna fi tariq afati minal fit. Rabbi fanfa'na bi barakatihi rukna bi hurmatihi amitna fi tariqatihi afati minal fit. Rabbi fanfa'na bi barakatihi husna bi hurmatihi nafi tariqati mu'afati minan. Rabbi fanfa'na bi barakatihi dinal husna bi hurmatihi nafi tariqati mu'afati minal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi
ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.